Sok nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam manes kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang ndak amat-amat besar. Ya rupa-rupane malas. Mulai Nabi ku ista'adha min Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mu males itu dosa cilik. Wong Islam nek kon kukur-kukur wah betah ra karuan. Wes kon kongkoi-kongkoi kon kukur betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi. Ya, modal akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Bareng keselip wong gremet. Akhire nuduhe Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke gedeng-gedeng pokoke. Padha bareng kalah mbek Cina terus wis revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi jenenge Kadin niku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nggih, Pak. Ya wis nak ra mek bathi ya ora usah dagang. Tak prai rongwu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males iki balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresi ya Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangane cara Jawa ndase gak gede. Mergo sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atus tepung nggih sami.
Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo mal. Bolak-balik sing mari kacau balau iku mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah. Billah. Naudzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dari kemalas. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran. Anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian. Sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin jupuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo itu sih sibuk. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha iku mbok hitung biayane ya tinggi. Wis ora ngasil dhuwit, tukang ngentekno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Pun ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tetapi tegese aja anut sira. Janut ojo gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a sak temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fuad lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa faala nglakoni saulan bihi kelaman ma. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Za marohin tegese sing duweni keangkuhan. Olem angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan. Nggih ngrasa bener dhewe, ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mletene wong ndak iso jebrolno bumi. Inna ka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tasku bahate kesen jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tabluga sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Oleh tumeka biki barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka sak temne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pameka kali kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak ada iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, karena satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Dan dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mletemu ngono jebule ampe ning puncak Everest iku kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena kowe mlete tenan kudune ora bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya, ora li. Jebule gledhek isane selamat butuh napa? Jagat. Mulane pangeran melehno manusa jeneng ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine jek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril pangeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditrenggi, misale dilinggis iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo. Cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Ku perang nglecehno tenan. Ya meletemu ngono, gagamu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Dadi pangeran duwe sunah nglecehno mek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Cara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Gampang. Itu takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak ana patung nyamuk gak pusing. Ora ada contone. Lho nggih mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Kok gajah cek gam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk, gedene ya padha, desaine padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Lah nak gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belale. Belalene bolong kuwi piye lembangno bolonge belalene nyamuk. Bolong tok wis ora kesampean. Bolongi belalene napa? Nyamuk. Bolongi belalene gajah sak penggawean. Gawe bolongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis ngono. Lah anak nyamuk cuwili ijek kudu bolongi napa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bayangno alate spiro misalnya. Wis cuwili ketemu cilik. Wis ngono cek hamil misalnya. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Gajah ngandung cek gampang, wetenge ombo. Saiki nyamuk toh tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadi nyenyakane menungso. Kekuatane nyamuk. Sajane itu canggih nyamuk timbang gajah canggih napa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Dia belalene lemes, tapi iso menembus pori-pori. Gede manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu. Nggih to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya nggih gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lha apa sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh, iku mergo gledek butuh barang mletene ngono mau dislametno sebuah jaket. Sebuah benda walan tabluhul jibala tulam. Nanti Imam Suyuti lenaf hatta tabluhu akhiroha dikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzalihi 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal mazkuri utais kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayu apa elek dzalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Jadi kate mengkon-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ra oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Zalika te mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimma iku setengah sing perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ail mau'idhati tegese nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Olem den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Afa asfakum ana ta murnekna kum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murnekna kum ing sira kabeh ahli Makkah tahi ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Banaten tegese pira-pira anak wedok linafsi kedue awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh bidalika kelan mengkono pengucapan. Kawalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Dikat teng Cina-Cina dewi-dewi ini. Walakot saraf nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan ategese jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Wa yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuron kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Menika kula terangno sing menyangkut niki sing napa zalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus niki kula cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, ia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan duniawi. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan,
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegani. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ngembek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora di dhuwit utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora di dhuwit utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah miliki orang soleh, orang dolim juga lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi ta'ala. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki yo gremeng tenan. Dol dhisik tau tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalno sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra getun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi atas nama sosial ketika tonggo iku mangkel kan. Pak kei jebule wonge cek pancet. Itu kali rumah ponakan niku. Rata-rata kena Pak D paling nak ngenaan bar getun. Cilike tak rumat, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki jero sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina itu. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumat ben sampeyan aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih blesat luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor jong aku lara biasa Pak D lara tuwa Inggris tuwa. Ora nuruti komentari ya biasa wong tuwa greges. Iya dong mripatku kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang-kunang ora lara. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Ketika aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak ngrumat santri ikhlas gampang. Mergo cah julu-julu, mbok kei dhuwit mbok ulang. Jajal ben padha dadi politik. Beda kepentingan. Kiai P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Mane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati mun ngandel kok. Enak ikhlas ku gampang. Luwih apa? Ikhlas.
Ikhlas gak mangan ati. Kula misalnya krungu santri kula beda partai beda. Ya alhamdulillah, ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa? Pilihan wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra wae ya gak masalah. Gerindra cek Gerindra cek opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni nggih, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nutimukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas itu. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling ya wonten mawon. Ulama mulai dhisik niku nglatih wong ikhlas nganti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekoi Pak Kiai. Niku sing cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte ku perkara entuk awake. Dadi kompensasine. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kula bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang enggak mudah. Tapi itu khazanah ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekah ning lonte nak menawa dadi tobate. Sedekah ning maling ya nak menawa dadi tobate. Sedekah ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Gajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya ngrumat candalem, itu paling ngekei mangan mbek uang jalan, itu nak sing medit, uang makan mbek uang jajan, itu termasuk dianggap kiai lomo. Nak kiai medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei duit. Itu mungkin dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan, dikai sakmono wis cukup, wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, dia ini bayar 600.000 ngiyah-ngiyah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 cukup. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andaikan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ono balikane blas, gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ku ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal mbok sedekah mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekah mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh berdite ra karuan. Lho saiki yo lho niki wacana lho rungokno tenan iki. Mulane kiai-kiai saleh mulih dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal ku asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong saleh blas. Mergo jajal tahu kancanan kece.
Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Nggih to, misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Sampai aku moro mamneh, Mbah. Coba kalau kiai itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Lah aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apian. Jebule aku salah to, nyongkoku ning Pak Yai iku sah. Jebule kiai dikancani ya asik to. Mungkin nerimanya urusan asik-asikan. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, kana hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Ya coba kalau dulu Kali Jogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Iki gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama misalnya alat malahi mbok haramno iku ya repot ya nak penyanyine serono karwan haram itu saja ndak murni karena musiknya karena kasful au nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik dipakai siapa itu hadat alwi orang menjadi cinta Allah cinta Rasul sama-sama alat musik lan kula mboten sependapat kiai sing ngaramno alat musik fakot kula mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram sing mujma'al itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Dan gitu, gitarnya sama orsinya. Saya tidak mengatakan halal ndak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, orsinya sama. Saat dipakai opik, dipakai hadat alwong iso nangis. Apa sing ora haru saat opik nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini sulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi blotor ya wong sahabat tenan, kriminal Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekne wong syahwat, sing sitok wis musik ana wong udo, ndadekne napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedina nyetel opik, mbek hadat alwi. Lha maksudem piye to, Mbah menawa haram? Ah nek ini ra apa-apa ujug-ujuge kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono opik, ono sulis saja siap. Itu sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaan ya kan. Ya tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jotosi uang ya maksiat. Ya sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hadikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ngendikane Nabi, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dekne digo haram ya dadine dosa. Artinya ya, sifatnya barang tuh netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham nggih. Kita bukan anti atau mendukung ndak, tapi kita punya khazanah
untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa istihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, ora ono sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kale lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing nganda, ora ono sing nganda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita. Kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah. Menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem nyai ning rutan-rutan. Kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian, bendina dakwahe ning rutan. Ora nyai ning jamaah taklim ta teng pundi? Rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing di penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya mergo anak. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek pangeran. Itu gedeng maksiat itu perkarane sitok kok him, ora maksiat tok mergo anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadan. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anak am ta pun am. Muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Dajal anak dhewe ngiyah. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir, ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok wae Ibrahim, "Him cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah. Mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja. Mbak Allah dipateni, dituruti. Orang dipikir Mbak Pangeran dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. Iya him cara kowe, pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Him Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir Mbak Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dari Pangeran. Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi? Mbok pi. Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya Pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ya ora langsung dipateh. Kowe ngongkon mateni plang-plang mergo ora anak. Ora anak. Lan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cacah blodor wong nasional. Pusing bapake. Buah bae guwutinge sak boleh mbek wedok celananan kaosan ketat iki. Ndelok lagu saya seneng waduh. Akhire oleh gedeng dikurangi. Muga-muga cung dadi capek. Lembah badise apa pasutno saiki mbok dongak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin mbek dekne saiki dadi pacare anake. Akhirnya muga-muga dadi cah apik. Lah gledhe. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Karena dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu dah. Lalu kalau termasuk ulama sing sering lunga piyambakan ngebis. Biasa kalau nang Yogyakarta nggih ngebis. Di mboten pecinan nggih biasa. Ben roh donya. Ben roh napa? Donya. Ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu mlete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Niki kula biasa mawon. Karena kula ilmune pun ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Jadi rodonya niki biasa men. Dicucup wong ya biasa, dipisah ya napa? Biasa. Nggih urip wis ngeten niki ape. Ya karena setelah dipikir itu bener pengen. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah jenengan paringi hidayat.
Beri waktu ya Allah untuk dia toh. Mergo sing maksiat, anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Lane tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita, wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti menungso iku do maksiat, tengane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran iki ora apa. Tahun jare, kowe ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah alam. Tenan Gusti, manjen maksiat tenan. Lha mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenan. Harut marut ku njajal. Jika nafsu diturunkan ning bumi. Dalah ceblok pertama ku pinggir wong wedok adus. Ini cerita tentang kita itu. Abe harut marut langsung diperkosa. Jare pangeran, manusa ku nak ape zina ngenteni kerayu setahun 2 tahun ke malah langsung. Cek lumayan manusa cek tahun nimbang. Bareng kowe dikei nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Iku nunjukno betapa ndak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun-ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewala, godeng PKB dalam mantune PKB. Godeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau wong nek anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ki kuwata. Kiai godeng Muhammadiyah. Lah anake kuliah pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Kayak gedeng PK ben anak pacaran kae. Pokoke nek kena keluarga wis hancur lebur wae tiyang wis kena keluarga wis pengapes. Enggak bisa. Mun sakniki biasa mawon. Sakniki biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sing penting kabeh iku faqru ilau ilallah. Sing penting kabeh iku utirabika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki walem mengke ngombas.